Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Alhamdulillah sugeng kepanggih malih kalih Guang Rujak Priya Agung Binagara kang seslih Raden Kanjeng Dimas Cokrodiningrat Guang Rujak mijil saking Tanah Jawi, Kabupaten Blora, Kecamatan Ranupatu, Desa Pilang, Jawa Tengah. Makaten mugi panjenengan sedaya pinarikan karaharjan lir sambikara boten wonten alangan setunggal menapa-menapa monggo panjenengan kula dhereke dedaharan Ki Agung Panembahan Senopati Kanjeng Rara Dimas Guang Rujak kala menika badhe dahar ingkang kawastanan mi nyemek ingkang kula damel amargi kula remen masakan ingkang kula damel kambak sepundi rasane panjenengan niki mboten kula paringi amargi kula ndamel kados mengaten menika inggih memerluke biaya ingkang kathah namung setunggal mie ingkang kula damel ndoke setunggal rasane sepundi sekeca napa rasane niku kaya totok kerok. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, enak yo ora goro-goro minyem bikinan Guang Rujak. Wah. Wah. Sawegere ora goro-goro. Betul-betul luar biasa rasanya. Nikmatnya mie goreng itu kalau nggih menyenengan niku menawi teng griya mangke nggih nikmatnya mie goreng niku ampun digoreng. Nikmatnya mie goreng niku menawi sampean masake dipun damel mie godhog. Amargi mie godhog itu enten kuahe rasane dari bumbu ingkang wonten cinampur mie goreng niku lebih komplit daripada bumbu ingkang wonten mie godhog asline. Mie goreng niku bumbune komplit dengan damel ngagem kok ngagem dengan damel kados mekaten mie godhog rasane waduh duh kaya antururut. Kuwegere guru-guru. Sampai napa njaluk piye niku lek njaluk ya kebangetan nggone nyong iki sedhik bae masakan kaya kiye dijaluk ya ini ya ora sida mangan mengke bener-bener enak nih ya ora percaya damel dewek ning omah ora wasane nyong dia ngerasain kayak kowe waduh duh harus ini nyong pengin semaput bae enaknya kayak kowe oh. Aku cacang ini gede ya. Aku masak mie nyemek nek nganti kalah karo sing mie nyemek sing pinggir dalan. Mek rumahan nek temen aku. Temen rek aku rek. Aku masalah cek pengalaman. Dek nok merantau aku. Dek kayak mie yo koyo ngene iki saja. Tapi menentok seji wae. Wah enak mentam. Pengalaman. Ini enak mana dek? Iki nganu rek, enak malah mending dicampuri sawi nek onclange waduh wis lalapane sawi meneh onclang lha lek kerupuk waduh lek yo opo enak temen aku yo lali bare konco lewat kala tawane banyaknya opo manane enak tawa ora masak gak enak tak kene arek-arek iku aku lek masak gak enak aku gak doyan aku nak wis peken kono tinimbang ya tak kadang-kadang tak bawa kon pengen kono ini makanan masakan cek enak ini pandai woy apa gak pandai segarnya bumbune temen ini bumbune aja jos belum
Iki bumbune meresap e, bumbune antep. Niku. Sampe mangan-mangan niku nek godhog ta, bumbune ampang ta enak ta. Iki nek cacahe Mas iki bumbune lho. Antep. Nek kon niku masak nek campuri bumbu sing anu Dik, anu nak nek dicampuri mari bumbu sing gawean dhewe, bawang goreng, bawang goreng apa? Bawang cincang. Karo dikai bawang putih, bawang merah iku nek kok iku ya kaya ngene iki rasane. Ya kaya koyo ngene iki biasa wae. Ora dikeki Mbah, anu Mbah tanggane bisa ora lho preben. Biasane dikeki ora. Nang luru sisi bareng yang ya seneng ya kakak. Enak yo. Kamu bisa. Penonton setiaku anak SMP MTS. Ini sopa aku yo lali ngedeng dulu bendino awar aku. Konten terus li aku tak pengen karo kowe aku. Angger mangan-mangan ketok enak nu. Mangan kayak enak. Kalian sih. Gitaran sih. Supaya bermedun. Aku karo weteng iki berados, aku tak nyanyi lagu ciptaanku. So wong Jawa lagune Jawa. Aku niku senengane klasikan kelentingan ngeten. Walah glek maneh. Ganteng ta caca. Ilmune cecak rawet cak ijo lek ya. Ganteng yo kang ganteng aku. Lagu niki enggal niki lagu ciptaane kula basa Jawa sakniki kula ngangge basa Jawa sebab lagune basa Jawa. Rasane bungane ngati rasane seneng atiku rasane senajan ngimpi hamung sedelo rasa ning ati adem rasane senajan ngimpi mung sauntara bunga rasane jerone dodo camput apa malah iku ngerong nyanyi aja nyamuk lho rasane bunga ning ati rasane seneng hatiku rasane senajan mimpi hamung sedelo rasa ning hati adem rasane senajan mimpi mung sauntara bunga rasane jerone dodo rasane lagu gaweane dhewe lagu ciptaan dhewe
wis ados wetenge mangan-mangan. Jenengan nek badhe ngersakake daharane Priya Agung Binakara kang sesilih kala wau wagiman Traka Diningrat Artara Gembyungan Wonorejo nggih guwang rujak menika panjenengan mriki kemawon badhe kula paringi nanging panjenengan boten gila amargi niki namung sekedhik panjenengan badhe dedaharan sisane Kang Dimas Aryasena guwang rujak. Ora doyan to. Nek mboten doyan nggih mboten kula paringi enake ra karo-karo. Suwek rene ora guru-guru. Niki nek menawi enten teman dalam makanan ini berupa kerupuk atau gorengan. Wah, sekali Anda menikmati di masakan ini nyong kayak dia jungkir balik ora iling 3 malam. Nang masak nyong jadi mek-mek ora uli. Masak nyong di mek-mek ora jadi makan. Masakan kayak kue enak kepreben ya. Anak tomatis sih. Tomatis lah kayak kue cilik baik. Seger rasanya. Aduh. Sebenarnya nyong potongnya wis ora kencot mani. Lah kepreben ora kencot mani. Masakan nyong rantong. Tepangan besok baik kok besok. Sebentar mani, tepangan mani. Kon tak dono rek. Ya mau cacah kayak konten masak ini gak sembarangan. Tak dono kon niku. Entek piro lek dibayar konten. Mie goreng kon dhewe ngerti kan. Mie goreng setuk regane piro. Nek ya gak toko cacah. Iki kirimane bare arek. Penonton YouTube mbok. Dhisik iku dikai mrene sak kedus ngono lho. Nek saiki terima kasih tak gawe konten iki nah. Ya toko, mau toko setuk piro. Nek nang kono setuk iku jenenge mie goreng iki nak regane piro, Dek? Regane 3.500. Nek cacak iku regane sakmono rek. Nek kono sampean piro ngerti. Tulis seji. Nek piro regane ta? Nek kono padha ae terus seji iku regane 2.500. Daya piro lek duit iki mang? 8.000 ya apa? Durung capek. Kecap mau tetek aku mau. Yo, sampai tetek mau. Minimal 10.000 deh. Oh, udah karo mie ayam pinggir jalan kon iki padha ae rek. Mie ayam pinggir jalan kon kuwi hargane iku mau. Enggak 10.000 12.000. Tapi rasane deh aku nek mie ayam yang dhewe enak. Sampean gawe mie koyo ngene iki, Dek. Iki mie ayam yo enak. Sawak kira guru-guru. Lek sampean gak iso tak kei. Kasih tak wenehi. Aku dhewe kurang iki, Dek. Kasih tak wenehi. Aduh, enak ra karo-karuan. Nyanyi mana? Mumpung iki wis ndak panas. Mana lagune judule apa? Rasane ngono kuwi. Sampeyan kepengin iso nggih tak rene tak wawruhi ambek Caca.
Ajak iku senengane petikan ngene iki rek. Nek wong tuwa niku rek petikan kok ngene iki ayem ning ati. Rasane bungane ngati rasane seneng hatiku rasane senajan mimpi amung sedelo rasa ning ati adem rasane senajan mimpi mung sauntara bunga rasane ajarone dada rasane bungane ngati rasane seneng hatiku rasane senajan mimpi amung sedelo rasa ning ati adem rasane senajan mimpi mung sauntara bunga rasane jerone dada rasane bungane ngati rasane seneng hatiku rasane senajan mimpi amung sedelo rasa ning hati adem rasane senajan mimpi mung sauntara bunga rasane ajarone dada pindah malih nggih rasane bunga ning ati rasane seneng hatiku rasane senajan mimpi amung sedelo rasa ning hati adem rasane senajan mimpi mung sauntara bunga rasane ajarone dada rasane makaten anggen kawula maringake paripurna bareng panjenengan sedaya mugi panjenengan pinaringan napa ingkang sampeyan sedaya urip ning alam bebrayan makaten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langit kelap-kelap katon lir ngincang ing alis engkang mawe gandrung surya sumurut suruping
Surya piye yo kaya aku tau latihan dalang kaya oh ngene bumi kunjang kanjing lir kincang ing alising kang mawe kandrung cahya cumara suruping surya surem langit tanpa hadang wis kan aku nyanyi kono